ketara ngapusine ketara napa basane mau blidoi. Iya. Tata susunannya blidoi. Mengbujui berarti mengblidoi. Napa? Blidoi. Ben ora ketara membliduinya. Carane aja langsung muni kuru. Nek ana wong wedok takok awake lemu dadak takon, "Mas, aku iki lemu apa kuru?" Jare sing lanang sampe niku gak lemu, Dek, montok. Hal itu diperbolehkan untuk menaikkan rasa cinta. Makanya nek kula jenengan niru akhlake Kanjeng Nabi napa menika sidik jujur. Bahkan ketika sebelum Rasulullah diangkat menjadi rasul, Rasulullah juga sudah terkenal dengan kejujurannya. Ora tahu ngapusi. Jadi nek cara diangen-angen saderenge Kanjeng Nabi dadi rasul pun diutus menjadi rasul, sifat-sifat itu sudah ada pada diri Rasulullah. Jujur, kena dipercaya. Bahkan satu-satunya orang yang bisa dipercaya pada saat itu adalah Muhammad yang tidak pernah berkata bohong dalam situasi dan kondisi apapun. Katakan jujur yang sebenarnya meskipun menyakitkan. Makanya nek kula jenengan ngaku umat Kanjeng Nabi ya kudu niru akhlake Kanjeng Nabi. Nika sing pertama sidik. Sing kedua napa? Nek urutan apalane kula biyen tablik, fah. Sidik, tablik, fatonah, amanah. Nek jenengan sidik, amanah, tablik, fatonah. Sidik jujur, amanah kena dipercaya. Tablik niku nek biasanya lari-lari maknanya menyampaikan. Maksudnya bagaimana dalam kondisi apapun, susah, berat, sedih, senang, Rasulullah tetap menyampaikan. Bahkan kula nembe mawon napak tilas, Bu. Kula dereng nyampe seminggu nembe mantuk saking umroh. Kemarin kula niku datang ke kota yang namanya biasanya nek umroh niku ono paketan kota Taif. Nanti kepireng nggih. Temriki sing dereng nate ziarah Mekah Madinah coba angkat tangan. Coba angkat tangan. Sing angkat tangan tak dongakno nang budal. Sing gak tau rono tapi gak angkat tangan tak dongakno sandale ilang. Ayo, sing dereng nate mriku angkat tangan. Sing angkat tangan kula dongake saged ziarah Mekah Madinah. Amin Allahumma. Tumut kula bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Mugi-mugi saged ziarah Mekah Madinah. Jenengan pengen nopo pengen banget. Wis daftar. Ada kota namanya kota Taif. Yang awalnya Rasulullah itu diutus menjadi rasul berdakwah di kota Makkah. Jenengan coba tebak. Ketika Rasulullah pertama kali diutus menjadi rasul dan berdakwah di kota Makkah, dakwahnya diterima atau tidak? Tidak. Dilepeh karo wong Mekah. Ditolak mentah-mentah, diperangi luar biasa. Masya Allah, jenenge wong jahat. Nek jenengan tahu ketemu wong jahat, wong Mekah waktu itu wong jahat sing paling jahat tinimbang wong jahat. Jahate nemen, tegone nemen. Ana wong muni ngilokno Kanjeng Nabi sakhirung kadzab, penyihir, pembohong. Padahal sederenge Kanjeng Nabi diutus menjadi rasul, Rasulullah terkenal jujur. Tapi kabeh padha tega ngilokno Kanjeng Nabi kados ngoten. Akhirnya Rasulullah hijrah pindah ke kota Taif berharap dakwahnya di Taif diterima. Tapi ternyata nyampe tengene kota Taif Kanjeng Nabi dakwahnya gak diterima, Bu. Malah Kanjeng Nabi misalnya nek cara ceramah nggih, nek cara mauidhah. Assalamualaikum warahmatullahi. Oh, wong kene gak tau delok kaya ngono ya, Bu ya. Alah, iki ngono jenenge drone, Bu. Ya Allah sakno rek. Ketok drone ae ngene. Ya, syutingan Mas sakno Mas. Iku liwat langsung benakno kudung kabeh. Sampun ngantuk apa dereng?
Mboten kula tanglet saestu sampun ngantuk napa dereng? Nyampe di kota Taif, nek cara ngomongno dakwah, nek cara ibarat sakniki, Kanjeng Nabi nembe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niku wis disawati watu. Disawati kotoran. Mene Bojonegoro kotoran napa? Kok iso telek iku lho. Kene muni kotoran, kono muni telek. Kotoran diuncali telentong. Dilempari batu. Ya nek kiai-kiai sakniki enak. Ceramah diuncali larut tancap kaki 3. Yo Mas yo gak ono wedang jaene. Gak apa-apa. Sing penting ono larut tancap kaki 3 ora masalah. Boten usah kula boten nyuwun kok. Wis bisik-bisik cukup nok ngono cepet tah. Dilempari batu, dilempari kotoran unta. Tapi apa balasan Rasulullah? Rasulullah tidak membalas. Bahkan nyuwun sewu Bu, malaikat Jibril niku sampai ngomong teng Kanjeng Nabi kados ngeten. Jeneng Nabi, kula gak tega jenengan diperlakukan seperti itu. Ayo jenengan ngomong, nek katek jenengan wis ngomong hancurkan semua orang di Taif, tak kublek iki gunung iki. Tak porak-porandakan semua yang di sini. Rasulullah jawab napa? Gak usah. Wong kaya ngono ki ora ngerti. Saiki wonge gak manut karo aku, sapa ngerti anake? Sapa ngerti putune? Sapa ngerti napa nek cilike putu napa? Buyute. Sapa ngerti canggahe? Sapa ngerti warenge? Sapa ngerti udeng-udenge? Sapa ngerti? Ya sing kulah pokoknya. Gak apa-apa, wonge saiki ra manut ra apa-apa. Sing penting aku nyampekno apa sing kudu tak sampekno. Ngoten niku Kanjeng Nabi dakwahnya dengan menggunakan cinta, the power of love. Masih dieleki kaya apa tetep ngapi. Beda kaya awak dhewe, Bu. Nek misalnya jenengan tenggene posisi Kanjeng Nabi. Misale jenengan dieleki karo wong, jenengan dilokno. Mbak, sampe niku wonge terus sing dilokno menesuki loro. Jenengan seneng napa mboten? Ya seneng, malah muni kapok rasa. Ya napa mboten? Ya ngono kebedaane kula jenengan kalih Kanjeng Nabi. Atine Kanjeng Nabi bersih tanpa ada sifat iri, dengki, hasud. Ora kaya awak dhewe. Nah, awak dhewe kan kadang irian. Delok tangga enak, atine lara. Delok tangga oleh nikmat, merongkol atine. Wonten apa kata? Ini ki sing bahaya. Biasanya sing ndadekno tangga gak akur niku pancen iri, Bu. Ana tanggane sukses atine lara. Tangga tuku sepeda motor sirahe ngelu. Tangga tuku mobil awake adem panas. Bojone tangga ganteng, putih, dukur, gajine gede. Mate. Lan apa? Gara-gara atine duwe iri dengki. Akhirnya apa? Gak bahagia. Padahal nyon sewu, Bu, nikmat niku dirasakno dhewe-dhewe kok. Jenengan ningali tanggane kaya-kaya enak, tanggane jenengan lho ningali jenengan kaya-kaya enak. Enak yo Mbak sampean yo ning omah kari nyadong, sing lanang sing nyambut gawe. Sing sitoke muni yo enak sampean, Mbak, nyambut gawe dhewe nyekel duwe. Blonjo apa dhewe. Enak niku sawang sih. Kados jenengan ngeten iki ningali kula enak napa mboten? Enak kari nyekel mik ngoten nggih. Kula ningali jenengan yo enak. Makanya enak niku sawang sinawang sedaya dicoba karo masalahe dhewe. Nah jenengan biasanya semerap kula beto siirak ki ana siirak kaya ngene. Menungso urip teng alam donya. Ya Allah, sampun ngantuk napa dereng? Ya disauti burine. Melu burine nggih. Ngene, menungso urip teng alam donya. Ngaten nggih. Semerap lagu niku napa mboten?
Wis apa-apa. Sik, aja diringi dhisik ngentosi mawon, ngentosi pas sholawatan. Yuk. Tak bagi riyen nggih. Mriko regu A. Sing nang jero kandang niku regu A. Niki sing tengah regu B. Kluthik nang ngarep omah niku regu C. Garise niki nggih.